Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel di keluarga Mas Gaplem. Halo, pemirsa. Gimana delalah Mbak Dian rene untuk rezeki berkat. Pada gimana ya sini ya lagi do arep mam berkat, masalah yo gek bermam berkat, yo berkat tironan iki lah, pemirsa. Bukan iki aku, maaf loh sebelumnya ya, pemirsa. Mas Ali iki mau wis mam gak ngerti nek dino iki ki Mbak Dian yo bancaan tironan, aku gak ero. Dadi memang gak spontan iki mang, gak refleks, gak ono niatan ngonten karena kontennya wis sesuk ceritane. Adalah Mbak Dian mau rene ngeteri berkat yo, dadine iki berkate Mbak Dian, iki berkat sing dipangan mang Mas Alek yo mek piring mang gak entek, terus tak kon mek piring ngono ceritane. Dadi Mas Alek ngomong adike iki ambek Mas Santo ngonten, pemirsa. Ya, pemirsa, mohon maaf yo. Emang berkatnya tak salah gini, pemirsa, iki mau goreng dog dhewe iki Jumpa berkate. Maneh Mbak Mas Anto review oleh nasi sing ono ngene lho. Iki berkate kok. Oleh ambeng, pemirsa, teko ngene saudarane Mas Anto, Iki, pemirsa, Mbak Dian. Mas Edi, anak mbahku. Nah, iki, pemirsa, yo. Ya iku mantep berkat saurunge yo gak niatan apa jenenge. Sebelumnya Mas Anto ya wis Wis mangan, rencanane kan habis tak ces ngono. Dan Ya wis ah, ngonten sesuk wae. ternyata dapat rezeki. Ini langsung direview, pemirsa. Sing winginane saka Mbak Lipa nganu HP-ne error kabeh, kesalahan teknis, jadi tak gek video shot ben yo tetep tak konten tapi durasinya pendek, Bu, mohon maaf yo. Iki winginane sing Mbak Lipa nganu ya HP-ne wis kebeken memori, ya wis tak gawe video shot ae aku ngono kuwi. Sempat konten. Enggak sempet kontennya konten. Nopo, durasi pendek saja. Ayo, Bu, Wes iki. Direview sing dhisik kembali. Nah, iki buka segone sik kok berkate. Mau takutnya nek gak kemakan engko mambu. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Allahumma barik lana wa razaqna wa qina adzabannar. Mas aku semangat, pemirsa. Tak perlu ngadike. Saya lagi mau nge-review DCI. Iki badan kok merah barang mang. Mana di dok? Ben bunder terus. Iku nek jole iki lho ya bumbune ya. Sekalian Mak, iki saudarane Mas Santo, Mas Edi ku kan gak tau mrene, pemirsa. Bener mbek dolan ini. Dan ternyata ada kesempatan bulan ini. Ki mau yo sampe tak gawekno wedang, mangke wis gugup soalnya wis Gimana? nonton dulur liyane. Isih miter. Paling yo anjene di anu bar isak lah, bar maghrib ya. Bar apa? Mbak, Dina iki ya. Iku kok tak wenehi magicom iki yo ben gak nambung ta kowe. Kayak gak Gak apa. Nek apa enggak? Tante yo ngene. Makasih ya Mbak Dian, Mbak Laila ya, rezekinya lancar terus, amin. Kandhane iki Mas dadakan yo ya. Aku yo gak ngono HP tak ces. Nyantai, niatane nyantai oke istirahat. Pek asek ngobrol wong wis gugup apa nang tok dulur liyane. Enggak. Mungkin untuk berat. Tapi nggak dipangan. Ini bermacam-macam bisa. Pokoknya sepenting intinya menteri keluarga. Entah ada di kayak bakso apa berkat tuh hak pribadi masing-masing ya. Nek aku nek masak edung ini ki yo kadang ono. Nek puluhan yo rada nganu pesenan pemirsa. Dhuwur kene mbek dhuwur merah kan yo akeh. Dulurane Mas Santo ku akeh, pemirsa. Mencar-mencar aku. Cuman ya Santo kan menetap ning domisili Kapuan kene. Karep nek kadon gak apa-apa, Mbak, sampe titipno anu jenenge gudang ya mbek dulur liyane gak apa-apa deh, mbek jalan-jalan ya bener. Mohon maaf nek yo mau gak kebayang nek apa tak konten, jadi yo pas tekone gak nganu. Mas kadung jagongan iki, pemirsa. Kadang ajak jalan-jalan mang. Pupuk ya? Non anu. Mbak berkamera, pemirsa. Masak kiwa tengene mae dulure kabeh ya. Sasate. Oh, Cimeng anu. Maaf sih, pemirsa ya. Cimeng ajak mlebu. Mau sing rumahan mah aku mbek Mas Antono, pemirsa, iki nang. Anak-anak wis mangan. Meriah ternyata prioritasnya anak dhewe. Piye, Meng? Kayak apa ya? Mungkin dong, dong. Iya. Kan kesulah-sulah nek di sini di tempat kami ya, hidup di desa isek belara-belarai berkat, pemirsa. Yo ono sing masak dhewe, yo ono sing pesen. Oke, Meng. Gimana berjalan-jalan emang? Berburu kali. Dulu bertak mangan. Senengane cepet-cepet kan. Ngapa? Halo, Mak buku. Hmm? Sayurku sak utah, pemirsa. Ya, bukan sak utah, sak akeh. Nek Mas Antono mah gak bingung, pemirsa. Aku paling ngilir maneh. Temen gue. Mumpung di rumah. Aku nek Mas Antono ngomong senengnya kok, pemirsa. Panas pan kabeh. Nah, nama salad barang. Nah, garasi paling belum kan bancaan. Oh, bosnya bancaan lah. Jam ini ya bancaan. Sego bucung ya. Yo, belum pilih. Biasanya nggak wong-wong ada temu ya. Tak tempat aku. Apapun makanannya tetap jangan lupa. Terus tuku nang baru, pemirsa, karek siji. Aku agak tuku nang pasar. Biasa kan bisa kadang kalau nek Mas Nopan iki bulanku sore ganku bar kabeh. Alhamdulillah rezeki hari ini muga sing duwe menehi berkat, rezekinya do lancar. Dono ya. Don Meng. Ngono, Meng. Aja munggah. Kapur kajate sing digawe. Ada yang jumpa apa, Mas, itu? Bukanya, Mas. Ben rasane. Maaf pemirsa, aku mbek bojoku iki biasa ngene iki, cocol-cocolan yo. Tutup. Berarti nggak dendam soalnya. Lebihnya lagi. Kurang. Kurang. Aku gak ya. Nyerah ya, ini. Ngoyo-ngoyo tak mangan. Isek wis aku gak kuat. Neng, terus kayak tak bar tak tukokno pindang bar mangan gas pindang lho pemirsa. Sayang. Nane. Oh, aja munggah sayangku. Munggah. Aja munggah sayangku, tak tunda dan tak tunda dudut. Wes ya tak anu. Burung. Apa? Pemirsa yo. Aduh, ki ana andan yo. Ki Mas Yanto bisa pentek. Mohon maaf sebesar-besarnya nek ada beberapa mungkin kata-kata dari saya dan Mas Yanto yang menyinggung, mohon maaf ya pemirsa. Atau dulu arep salat ngisak. Ngontenku pas ngisak pemirsa. Lipstikku luntur. Wis terima kasih nonton kontenku. Bagaimana buka berkat ya pemirsa. Mang ulah mak ayo untuk berkat wae pemirsa. Jadi pas aku dolan nih mang. Kayak gitu sendalan untuk berkat ngene Mbak Dia alhamdulillah. Malah tekan kene ambek jalan-jalan yo ape tak jagongi jaris gugup mulai. Wis pemirsa ya, Mbak tetap semangat wari, Mbak ojo lali lek kamu sampe kemas ojo lali bersyukur ben ora kufur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.